panitia nggih. Panitia. Sopo wonten Pak RT nipun napa sing kagungan wilayah mriki?
untuk partner semuanya yo. Oh,
Thank you.
Lupok ke bah? Lupok no bah? Yo, anak buah mau lupok no. Panitia, nggih. Panitia. Syukur wonten Pak RT nipun napa sing gat kagungan wilayah mriki. Nggih. Nggih. Kula enten mriki dosa enten mriki. Sing marai iki lho. Apa nek kene pelakuane? Anakku kowe aku sak pengen aja. Anak-anak, agama ku sampiran kok. Dora gemindak. Kangge niku. Ora tak butuh kagungan kok. Arep go mati. Betul ora? Putra walane gudang kabeh. Dina iki umur. Sedulur ben oke. Yo kok. Sing ngasih-ngasih. Ora kaya ngene.